Niki mbak, niki kok dua wah terus katus bencana ten pundi-pundi untuk niku mbak. Pripun mbak? Pun wayahe mas. Jamane tua. Jamane tua. Nggih. Mulane kula lek bisa to. Jamane wis tua, lek ngomong kudu sing ngati-ngati. Lek ngomong nggih. Nggih to. Kudu sabar, kudu nrimo. Namung ngoten iku lek bojone wong urip namung ngoten. Terus nek kados tiyang enten badhe nyalonke DPR, nyalonke kepala desa ngoten niku tanda-tandane pun ketinggal apa pripun to, Mbak? Ketinggal. Nggih. Tapi lek wong nakal jahat ngene nggih kula lok-lok nih. Hmm. Nggih lurah kula niku sakniki kula lok-lok nih, Mas. Kuwi jane wong jahat. Enten pendukunge ngoten kata. Pawon emperang niku nggih bek. Kula lok-lok niku iki jane wong wong ra enak awake. Wong jablek kula. Lah, sing pendukunge jablek kok niku nganu pombok samang dadosne. Lah kula mesti tenes Gusti Allah. Nyatane nggih dadi. Tapi konten niku mesti panjenengan paringi syarat apa mboten, Mbah? Mboten. Mboten nggih. Nggih, pokoke kula ningali gambaran mriku. Heeh. Lek gambarane niku enten teng negara niku nggih enten. Dadi, Mas. Lek mboten enten gambaran. Lah niku to Mas enten sing sarengane lurah kula niku sian. Enten tiyang Barujo niku pendukungnya kathah, Mas. Wong men sonten ngeten iki. Tiyang Estu Gosah tiyang 50 nopo. Iki paling nyata Mas Ali yang ini. Terus konca kula Mbak Rujo ini lantik Mas Ali. Lah, ngeten. Mak, ngin kula ini gue enten calon lurah ini anu lho Mak. Pendunggung ini kata. Kula ini menang mawan. Ito-ito kula melebu kamar. Ya nanti dulu tuh masih oke. Kula ngeten. Lah kula teng sering mlebu kamar Mas kula. Kasih teng lawang niku pun daruan. Lah oke oke ora dadi. Ora dadi saestu Mas. Lah basa sing kulon kali berurip niki. Kan bangune pegane kan dari desa teng Barujo niku. Lare niku. Nah, aku arep salat. Mana salat teng mburi ngoten. Salat teng mriki, mangsane salat teng pasul. Nah aku ning kono kok roh Mbak Karno kok ngoten dari wong ini. Nah sing magang lurah nih ngoten Mas. Mbak ulah lek magang lurah asal. Lah kowe biyen roh apa? Mbak Karno iku tut male namung ngoten Mas dadi. Dadi. Niki wingi sik enten yang jago lurah wong loro kira wong ado-ado wonten. Didudohne gambare. Terus pendukunge nggih ngomong. Kula niku pendukung Mbah. Mugi-mugi dados nggih Mbah, menjing nek dados kula ngriki Mbah. Duh. Alah, Mas, lakon. Kula jane nganu lho, Mas. Kula jenengan matuk ke ngriku niku dalu niku rek siang mulat, Mas. Kok disukani lakon koyo ngene kok Pak e wis kepunggel. Kula niki ngoten batos kula niki. Mbak nak kados apa presiden ngoten niku riyen-riyen menawi enten tiyang nyalon presiden ngoten pun ketinggal apa mboten Mbak? Oh ketok sing dadi iki ngoten nanti napa mboten Mbak? Lek presiden Pak Harto niku ajeng surut Mas niku genah kula. Pripun-pripun? Ngeten. Pak Harto ajeng dilereni. Nggih. Ngeten. Pak Harto kok nyapa Pak? Pak Harto ngoten kula kalih Fatih kula nyapa? Lah kok Pak Harto iki tanda tangan to, Pak? Kula ngoten kali Pak. Tapi ya, yo niku iki tanda tangan to pola no. Mboten salat kula mbasane salat malih kok dibruki jari ngoten, Mas. Lho, wonten niku lho Mas lambange Mbah Pak Harto niku. Badhe mandap niku nggih. Nggih.
tahun songo walu niku. Nggih lek Pak Pak napa? Mbak Karno niku dereng kula Mas, dereng ngeten iki dereng. Tapi nek kados mungkin sak mantune Pak Jokowi ngoten niku presidennya estri niku mungkin napa mboten ketingali, Mbak? Mboten nggih? Dereng tingali. Dereng ketingali. Mboten niku ningali foto napa pripun biasane, Mbak? Mboten nggih. Wong mriki niku enten sing betok kembang kula nggih boten betok kembang. Nggih, kados anu, kados lari-lari, kados Pak Joko ngoten niku sering jenengan kengken selamatan nggih, Mbak. Terus kok nanti dikengken. Ini kula lucu, Mas. Heeh, pripun? Wong dhewe kowe iki duwe gawe tenan lho, Le. Nggih kula lulus-lulus ngeten tengah, Mas. Nggih, Mak, dan berabar. Kowe iki duwe gawe tenan. Lah kok wedang sak singkir kak kok ya ora mbok gawe kowe iki. Wah, lare bingung niku Joko niku. Niku mbok celuk kok ora mbok gawe wedang-wedang ngoten kula ngen. Bingung lho kula wae tumbas sok bakal mak bingung dhek niku pian. Niku sampe terang sepriki niki Mas. Kan nggih wedang, nggih anak kula niku sing ngoten. Karena wedang nduk lebih pahit ngoten. Ya namun kula kami si kembang sak gelas kan petang rong cingkir nih kula mau ludan terus Mas kula dituntun wong kula dituntun-tuntun niku kali Joko Kinggriyo nih Kinggri yang montor nih kula Mas Sugih iki terakhir jane kula mboten asal wasil dek wingi niku yen wasil niki sak niki wau jane kula wis tak dongane kok omah muga-muga jawab enek apa-apa ora ora kan iki sesuk sampe sini sini nggih terang nggih Mas padang jan kula dek wingi kok deres mantane arek dinten ku deres udane sana mulane kula ajeng krik mboten krik kok arah kula niku. Pokoke mak iso ora iso tak jikok. Gelem ra gelem. Arep mbok suguhne apa aku wong aku nang kono ora megah ya. Kula ngoten nang sini. Heeh. Nggih, nggih. Joko. Joko niku rekene cara anak-anak pertama Mas niku. Nggih. Dereng ngenten tiyang semerep Joko niku nggih. Pokoke nggih nyumbari anu nyumbari kula wae. Wong kaya ngono apa ya iso kaya ngono iki ngene. Saget napa ngoten nggih Mas. Nggih Mas nyek wani teng kula. Mas adek kerep kerep menang-menang ngoten niku. Oh, pledingi silit aku. Nggih sama tang lho iso kok. Nggih nggih nggih. Terus ngoten niku kados dikengken selametan enten sego golo ngoten niku didamel napa nggih Mbah? Niku nganu Mas lek slametan iku kula wamune kang prei-prei-prei. Prei iki kang dalu iki kang. Heeh. Nggih. Nek nek prei iki ra kowe ponasan nduk. Ampun, Mbah. Nek ponasan kowe iso telung pitung dina pitung men tak bantu ngoten. Nggih pokoke kula dijurusne barang sing bener purun kula. Tapi lek mboten bener kula sing mboten putuh. Iya wis. Tutup Mas pitung dino pitung. Niku disukani beruah. Beruah iki sesuk. Ku nang golonge. Bucenge niku buceng rompyoh Mas. Buceng napa, Mbah? Bucenge buceng rompyoh. Hmm. Kembang dirunci-runci niku bucenge kadhet sik Mas. Niku diplekne Kang. Bucenge niku wae. Tapi Mas pitung dino pitung bengi lho. Ajeng adang mboten kuat kula Mas. Oh. Wis Pak ini ku, Pak aku golek kembang telon. Kacan kula mben sehat Mas. Pun sehat mari. Nek kados putrane piyambak riyen tasih alit gerah ngoten niku lak nggih jenengan anu piyambak nggih, Pak. Malah anu Mas, mulung sing namung iki bejani ngoten mawon anak gerah. Niku mah mung gering nemen sareng bapak e nipo niku. Nggih. Kula nggih was-was ya. Was-was mah. Niku anak kula wedok niku mantun gering nemen.
bareng pilihan lurah mriki niki. Niki wong gering nemen. Wong badane men pun abuh danten ngoten kok mbak ini kesapa. Heeh. Nek kula bejani. Engko bojomu lek mbok mari kontrol cucuk ning kene ora usah kok bali. Nggih. Berarti kados tiang Jawi ngoten niku sering selamatan ngoten niku penting nggih, Bang nggih. Nek kula penting, Mas. Penting nggih. Nggih, penting. Didamel njogo awak ngoten nggih, Mbah. Nggih. Kula penting, Mas, nek selamatane. Selamatane mboten nenten larate, Mas. Oh. Malah selamatane awake dhewe. Semakin sering selamatan semakin sae. Nggih. Tapi delok-delok Mas selamatane, selamatan apa? Ora mesti mbangun ningkah, ora mesti leluhur ngoten. Apik, Mas. Nek misale kados selamatan Mas kali ditahan. Nggih, nggih. Selamatan dinten kelahiran ngoten niku pripun, Mbak? Nggih, sae. Oh, kelahiran. Heeh. Nggih, jajan pasar kenek kali jeneng Sengkolo niku wau. Nek kula biasane kan bubur abrit putih ngoten niku lho, Mbak. Niku jeneng Sengkolo Mas jeneng ini. Oh, jeneng Sengkolo. Nggih. Kalih sukani napa toyo enten kembang kandil ngene nggih. Apik niku ya. Sae, Mbak nggih. Nggih. Kula lentane nggih ngoten niku, Mas. Nggih, nggih. Mboten niku sakniki tiang-tiang sakniki jarang wonten ditilar sedaya, ya, Mbak. Kadang-kadang jajan pasar niku malah apik malih. Jajan pasar, Mbak. Nggih. Berarti ditambahi jajan pasar nggih. Nggih. Nggih, nek sampean netane wis welasan nggih jajane 12 bungkus. Oh. Pamene Rebu Wage ngoten kan 11 nggih. Niku jajane nggih 11 bungkus. Senen Pon kan nggih 11. Nggih. Nggih. Ngoten niku. Dajane sewelas. Nggih, jenenge nggih niku wau ngoten niku. Niku nek dimulai wiwit misale gadah lare alit ngoten sae, Mbah nggih, wiwit alit dibancai terus nggih. Putu kula niku mesti, Mas. Putu kula sak buyut kula niku lek jeneng abang niku kaya mesti. Niku saged didamel tolak balak mboten, Mbah? Nggih. Saged. Nggih, napa niki pancen nyetone lho, Mas. Ngaweruhi sedulure nggih, Mbak. Nggih, sedulur papat limo badan. Nggih. Nggih, nggih, nggih. Terus biasanya nek enten selamatan kok pados pitik mulus niku damel napa ngoten niku, Mbak? Niku nek kula sering Mas pitik mulus niku jaman lakon kula niku mesti. Pasulan suro, Mbak. Mbak, suro niku nggih. Nek kula suro niku pancen tugase yang sepaku kasihan kula suro kudu mbere pitik. Oh, diwekas ngoten nggih. Nggih, kalih tiyang sepaku kula. Lah kula sian anu masa sik mlumpuk-mlumpuk lek mbelah pitik sasi suro nggih 10 ingkung danten. Sitok ngoten anak kula niku sian. Tetap pitik mulus nggih, Mang. Oh, mboten lek sasi suro. Iku pitik mulus enten keperluan khusus menawi. Nggih, ngoten niku. Kadang-kadang wong lurah napa niku kan mboten ngerti to. Kedah pitik mulus nggih, Mang. Nggih, mboten lek sasi suro. Iku pitik mulus enten keperluan khusus menawi. Nggih, ngoten niku. Kadang-kadang wong lurah napa niku kan mboten ngerti to, Mas. Kadang-kadang nggih lurahe lek manggon anu wis sumbrah pitik mulus. Joko niku masih teng suro bahaya. Sering Mas kirim pitik ngoten niku. Jenengan misalnya kadang riyen nanti nyukani ongko Pak Joko ngoten niku langsung ongkone napa sanepan, Mas? Sanepan nek teng Joko. Sanepan nggih. Nggih. Memang angsale nggih sanepan niku napa? Nggih, angsale sanepan nek teng Joko. Diudari piyambak. Nggih, di panjang kramane pinter, Mas Kris. Pinter. Pinter kramal nggih, Mas. Nggih. Cerdas memang tiangnya, Mbak. Tapi tiang Cina remen wayang, remen Jawa nggih. Piye mbake niku nggih. Sapa? Lho lek anu semrepet kok teng Jawa. Ya kula lare niki lho Mas, macakan kaya gendeng ngoten. Mriki niku golang tasbeh ngoten. Nggih. Oh, nomak. Kowe rek maca kaya ngedian ngono. Ditumbas Mas nomere. Nggih, kula bejo. Wong edan niku, Mbak. Nggih, wong edan niku dituku.
Terus telepon iku aku entuk mak. Mak iki ingin ngomong nek aku ngedan itu. Asal seket Mas. Ya Allah. Niku diwimi pinten niku. Niku cek kerep ditelepon nek ya entuk nomor Joko niku. Nek kula lalakne niku mender mawon ya. Niki Mbak. Niki kok wah terus kados bencana ten pundi-pundi wonten niku Mbak. Pripun Mbak? Pun wayahe Mas. Jamane tuwa. Jamane tuwa. Nggih. Jamane kula lek bisa to. Jamane wis tuwa, lek ngomong kudu sing ati-ati. Nek ngomong nggih. Nggih ta. Kudu sabar, kudu nrimo. Namung ngoten iku lek bojone wong urip namung ngoten. Joko niku lek isaroh teng kula Mas kata. Sangke pinter ngramane niku. Nggih. Ben kersane enten musibah ten pundi-pundi saged slamet pengen niku pripun, Mbah? Ngene nuwun Mas, doa niku. Doa nggih. Nggih, dening kalih sing kuwasa. Ya, ngoten niku doa. Mas iki kula panjang umur nggih doa. Doa kudu doa niku Mas. Wong kula kali sampean niku enten sing nguripi Mas. Nggih. Enten sing damel, nggih ta? Nggih. Mboten kok gesang piyambak. Nggih, Mbah, leres. Moro-moro sak monten niku mboten. Nggih. Alit kriyen. Nggih ta? Nggih. Dadi sing gawe nggih ngriku, Mas. Menane yakin kula lek kali Gusti niku kali. Dadi menawi nyuwun niku kedah kali yakin nggih, Mbah. Nggih. Yakinnya ini aku disamil Mas. Nggih. Soalnya kulo setiap meyakini sesuatu kalian dungo dan aku selama ini kok tembus terus. Loh nggih. Tapi lek dangu-dangu Mas. Lek pokoknya sampai diyakini semerep Mas nopo-nopo. Pokoknya diyakini. Yang penting yakinnya Mas. Nah, dungane nopo mawon sing penting yakinnya juga aslinya ya. Nggih. Nah nggih. Kula akhir-akhir niki gak ada kesadaran niku, Mbak. Oh. Tangen-nangen. Asine opo ya ngerti yakin tembus sedoyo, oh, okay. Mbak. Yeah. Kula kadang ngantos ngelo, Mbak. Mbak. Penting yakin, Mas. Kadang ngantos kepeden karepe piyambak ngoten lho, Mbak. Nggih. Nggih. Tapi mboten sedoyo tiyang saged dugi yakin niku nggih, Mbak. Nggih. Oh. Mboten Mas mboten saged sih. Pokoknya diyakini mendingan doa. Percatus kali awake piyambak kali Gusti mawon nggih Mbak. Nggih kali sing dulur kali papat limo banten niku wae. Niku dikaweruhi nggih. Nggih. Eh alah. Nggih Mbak. Lah nggih kula angen-angen terus ngoten niku. Nggih. Asine intine mung keyakinan tok. Menawa lari sanggon wingi menawi ya asal nopo ngoten lho Mas. Wong ning ngali teng niku lho. Nggih. Teng HP niku lho. Wundring iki. Tulan ngriki. Nggih. Mboten nyuwun napa-napa. Mboten. Nggih namung kula niku nganu lho, Mbah. Mantuk nyusul anak kula sekolah niku kok anu semarep teng HP niku lho. Lah kok wong tuwek kok ngene ngoten. Lah kok ngriki. Teng ngriki niku kula nganu. Yo. Sangreti. Dalame pundi, Mas? Kula songgon lho, Mbah. Rasane nang jamre ta boten. Kangge kula kepengin semarep jenengan. Kula tangkel ingatan. Nggih. Tapi apik arek niku, Mas. Enten isine arek. Oh. Nggih. Enten isine, tapi kula mboten bisa kali arek. Mboten kula pisani. Lah ngriku mun di sini kula niki nganu lho, Mbah. Penggah kula niku namung teng saben tiyang tani tun kula niki. Yang betul sakit nopo-nopo buatin kulo kelengian pun sakit ngerawas akan ya Mbak nggih tiang isi kalau yang boten ngoten niku nggih